dadi kakangmu. Leleno. Leleno. Kumindak pusing kaya mangkono. Nyuwun pangapunten Kakang Mas. Dereng rampung dharma ing kula sandhang, tasih kathah para kawula, utamanipun ing gesang wonten ing tapel wates utawi perbatasan negari Mandura. Ing tasih keserakat gesangipun, gelem leren ora? Boten, gelem leren ora? Boten. Nek kowe ora gelem leren kuwi ngreget-ngregeti jeneng Widra Kandang. Nek ngono kowe rasane kene minggat to. Dereng tanggap dereng ngertos sejatine krenteking sedya kula nggih kula dados begat awit wonten paribasan guys rasa kanggo paribasan banggone gelem leren ora mboten nek kowe gelem leren kowe manggon ana Widra Kandang ewadene kowe arep nutupe dadi maling dadi rampok dadi begat minggat to sekolah iki yo ngono ning aja ngono to Kakang. Wong jenenge karo dulur kuwi ning andane kena ning aja bengok-bengok. Aja disentak-sentak. Narayana ora manut gawaku. Iya aku ngerti karepmu apik ning carane sing kleru. Kowe malah ngelokne aku, malah nyalane aku. Nek kowe minggat to milo Narayana. Ambil lunga. Saya aku ngerti hatimu. Kok sono? Piye Kakang Dawa? Ngerti ya. Asline adik-adikmu mok tunduk lunga iki asline kowe duwe karep warisane bapak arep kok gaglak dhewe yo. Iya ora? Orang dene ngono, kowe malah nyalani aku. Sik, nyatane. Nyatane kowe nundung karo Narayana. Narayana ora manut karo aku. Nek gelem tak nuturi ya kena ning carane iki lho sing bener. Wong nuturi kok bengok-bengok nuding-nuding ning ngarepe mripat. Kudune ya Kakrasana. Narayana iki gene wong asik rong dina apa 3 dina, ya ta. Wekasane nek wis lara matine bar adus dijak ngopi bareng. Nek pendopo mburi pendopo cilik kae ngarep dapur kae, al delok TV nyetel YouTube. Dikandani alon-alon. Ngelono, nek tumindak dadi BK kuwi bakal iso ngene. Mergo iki lek pengene iki kok bakal iso ngene. Nah, wekasane lek kowe gelem ngene, iki kok bakal dadi ngene. Kudune diomongi alon-alon, ora kok digetak-getak kaya ngono kuwi. Kowe gelem dirasani karo wong teparu. Ati-ati ditunggu. Kowe mending ngalap warisane wong tuwa. Iya, enggak iya. Prayogane cah loro jamule dikandani alon-alon. Nek ora aku njaluk tulung karo kowe, njaluk tulung apa? Cah loro jamule nek Widra Kandang. Aku neh to. Wis ngongkon aku wae rokok ya ora tau nukokke. Mun. Sing tuwek dhewe kowe sak rombongan. Iya iya. Cah loro jan mulih nek gelem aja kebungan, nek ora gelem aja durah yo. Ngapa ngene aku, lore aku melu kowe. Aku dadi maling. Aku dadi rampok. Keteking jagat panusmaning jajalanan jejemberi donya. Aku. Kowe karo Kakang Kakrasana wong suci ya. Dhewe ora ngerti karo aku dadi maling iki arep apa ngono. Aku luwih cocok karo Kakang Narayana timbang karo Kakang Kakrasana. Kakang Kakrasana iku nesu, ae apa sithik nesu, apa sithik nesu. Kakang Narayana sing luwih sabar karo aku. Aku dadi begat. Aku ya arep melu dadi begat. Apa kowe iso begat? Wong begat kuwi kudu ngetokne
Aji Jaya Kawijayan bela diri saora-ora taekwondo lan pencak silat pencak silat pencak silat kudu gelem luwih dhisik nek pengin dadi begal nek miturut panjenengan ngono monggo ning tumrape lara ireng beda carane begal beda karo Kakang Narayana kira-kira nek aku gelem begal hasile oke aku timbang kowe caramu begal piye nganggo ayune rupaku wong lanang-lanang sugih-sugih kae tak esemi tak wekasane tak goro-godo pendak isuk tangi turu tak WA terus tak penehi tak kirimi gambar love suwi-suwi mriki danan aku lah nek wis kedanan aku rasa dadak pencak silat terus dadi geran rasa jotosan kok rasane aku iso nyedot duwite wong sugih-sugih iya rek enom nek tuwek kepepete nek tuwek nek dhek kedanan tenan yo kakek sithik tak keki kira-kira hasil oke aku timbang kowe jajah timbang kowe guwelut nganti ngetone kengken metu getihmu nah aku rasa ngetone getih ngetone liyane kira hasilnya luwih aku mau ngongkang mari basane oke lho wong wedok saiki sing model kaya aku ngene iki iso tuku lemah kono mobile apik omahe magro-magro mergo dodol begitu gak ngono kuwi Narayana aku sing kowe samangku napa dawuh saka Kakrasana kakangmu kowe becik Narayana becik lara ireng dina iki kudu mulih nang Widara Kandang bareng karo lakuku kewadene kowe cah loro ora gelem mulih aku melu kowe lunga sisa lha piye to kowe arep njaluk sego karo endhog ndak keplak to ngindir-indir aku orang begal tapi darmo lara kowe muli kok tak ngebuk lebus iwan kakang kowe muli kok aku melu kowe dadi begal tak ewangi nggo ngratakne kesejahteraane para warga ning negara Manduran mlebu ana urusan sapa sing liwat kono dadi sasarane begal Narayana begal utuh begal lara ireng wong lanang liwat kono tak esemi kalau tak bukane pupukku sithik monggo pupuk iki nek urune suwun pendidikan aku bayangne lho mari aduh tenang gua hasil rek mbeka tak kene kowe bruk metutuk monggo apa aku ngedum marang para kawula iya hasil ke aku timbang kowe iya ngekek neng kowe kudu hati-hati lho iya aja kuwatir yen aku ki bayi wis gerem tak nek nganti kowe ora hati-hati mbok bayani kasane dadi kaya ngisine Mas Jokowi
ya kuwi gupo lungguh sugo. Gupo ki tegese manem Brama, ya ta. Golek ning nggon nggo lenggah, ya ta. Gupo lungguh tegese menehi papan nggo pilenggahan. Suguh tegese nyugoi. Sareng tamu termasuk awake dhewe iki termasuk tamu mula disugoi perkara jajaran kaya ngene iki ora dirembuk, ora dipetung. Oh, ngono heeh. Ya. Rumangsane perkara panganan ya. Ora mungkin panjenengane arep dadak memperhitungkan terus. Ya, iya. Ndane kuwi ayo los. Ora los kok lakon wayangan sing mewahe kaya ngene. Ya. Mewahe kaya ngene, heeh. Kalau masa kabupaten kok kuat nanggap model kaya ngene iki kabupaten. Nah iya. Saya nggih dhewe iki mbok nek wayang ora kabupaten Karanganyar. Lah iya. Ngono ya, heeh. Biasane tanggal 7. Lore, mandek lo. Lore. Sikropolo kang tumingal pancampo samyo madali ratate wilete koto tanyuang kok mangon candiki benjang sangat diwijilatinyo Latinyo ngendali wuwus tresna Surawilangga kaya buta singa wregil mandeka sik lore anjata kakang Makarasana dina samangka panjenengan mulak wis pirsa to aku bakal pengin namahe alun-alun negara Mandura ning alun-alun Mandura kuwi golek apa arep nonton adon-adon jago menungso para tangga-tangga padha rono nyarter esapek pambri kaya ngapa to ramene kaya ngapa to gayenge adon-adon jago sing digelar ana ing alun-alun Mandura ana ki papan sing bebayani lho anane kowe tak gandoli Kakrasana kuwi duweni rasa was kang sarta sumelang kawan jeneng sira loro ya ngante wis saka Widara Kandhang kan itu meko ning alun-alun. Kuwatir rasane atine kakangmu Kakrasana melang-melang kaya dene ninggal bayi ana sak pinggire blumbang. Mergo ayumu jagat tanpa timbang iku lek nanti narik kawigatene. Para-para sing ana kutha raja kana ora urung kowe engko bakal kebrawasan. Kakang aku kuwi dudu cah wingi sore aku wis ngancik dewasa mestine panjenengan kuwi ngerti aku bisa jaga diri sirku rono kuwi ora mung kepengin nonton adon-adon jago wae nanging aku go goleki marang Kakang Narayana sing wis sawetara sasi ora bali ping Widara Kandhang Narayana ki rasa mbok goleki. Pancen penggayane lunga. Ora nate sobo Widara Kandhang. Kowe gelem ngeterne apa ora gelem ngeterne aku mangkat dhewe kok. Duh, aja nengkel kowe. Ning omah bae ora. Bae. Ora kan ora geger lho.
negara sasumbara lindung gantara bumi gonceng kumalodho kuntor gato Omo pengang jolo nidi lumimpak penyukuman kakang Dawa apa Narayana nampa dawuh saka ngersaning guruku penemban Begawan Padmanaba supaya Narayana dina samangka krida brata membantu marang Bathrepote negaramu kelawan negaraku ing Mandura ngono Narayana ya aku kawan kakang Udawa dilairake rika kan samangka dadi muda tumaruna karang tarunane bangsa aja nganti duwe pitakon negara wis menehi apa karo kowe nek diwalik wis alabuh apa tumrap negara nusa bangsamu adon-adon jago yen digelar ana ing negara Mandura sisip sembire luput katuranggane iso mbebayani tumrap pemerintahan sing diasta dening Nying Siwun Prabu Basudewa aku karo kowe kudu tumandang gawe nenek bobol bolote aku kowe tumandang kakang Dawa yo bisa mubah, datan bisa musik. Sang Surati mantra jagone sang Kangsa Dewing Sengkawura. Noyah nayuh Baskara titi mangsa. Rena sang Surati mantra. Bangi kuku Pancanaka modhot sekilan dawane. Ben jojokake jagane. Sang Surati mantra penerjodo nyerempet jantung. Untuk warikat muncrat getiye rubuh sang Surati mantra.
abah depane lemah sang Sulani Mongko. Jebul gagane muncrat getihe kaya grojokan. Brodoli ususe sak lengen gedene 17 deko dawane. Utah Ludira Sirna sang Sulani Mantra. Prayitna Kangsa Dewa mrungkepi marang kuwandane Kemaman. Oh. Dening Udira kawang-wang dokono sang sumirah Sulati Mantra. Aku ora iso nampa lakon iki, Paman. Jare kowe buta sekti. Jare kowe buta digdaya. Ya kene kowe mati, Paman. Kangsa Dewa dadi ratu kowe mati, Paman. Janjimu ning aku piye, Paman? Jare kowe iso ngalahke Bratasena. Ning nyatane sing dadi kandha malah kowe, Paman. Ora. Aku ora iso nampa lakon iki. Bratasena, pandhet. Jago mati, botoh mati. Kangsa Dewa. Ayo, kowe paku sing dadi pakan gagak Batang Jawila. Siapa dia? Samondo jeneng Pak. Sak rombongan ketok mencorong dhewe kowe. Pada gedhok. Orang dene ngono. Aku iki kulino weruh wong ayu ning jero akuarium. Ning nyatane kabeh mau nek ditraju karo kowe dibandingke karo kowe ora ana sak embut-embute, sak embut-embute. Lah iya. Saking mangke sak embut-embute. Sapa jenengmu lho? Cang endi?
Aku bocah saka desa. Desa ngendi? Dhuwure waduk jantah. Desane Widara Kandang. Jenengmu Lara Ireng ya Bratajaya. Hei! Bratajaya! Lara Ireng Bratajaya tak mulai wae. Duh wong ayu. Aja ngiwar. Ayu. Ayo. Ra kuat aku nyawang rupamu sing ayune koyo biyo. Kowe ora tau roh wong wedok. Rumangsane apa petuk pisan ora nganggo taken arep ngombang ngambung. Padane wong wedok murahan kok piye? Wong lanang ora duwe tata krama utuh negara kowe kuwi sapa? Kangsa Dewa, calon ratu negara Mandura. Kowe sing tak goleki rina pantarane wengi. Lara Ireng Bratajaya. Kabar sing sobat jaya ayumu kriwajagan bareng tak buktekne pancen bener prasasat kaya dene widodari darat. Ngomong apa wong lanang nek metu pisanan yo kaya ngono kuwi mergo ada maunya. Saja apa Kangsa Dewa mosok ngono kowe datang takon karo aku. Apa kowe iso nyawang gagahku nek nyawang kowe kaya dene tak ulu-ulu. Kaya dene pil golek gejak kaya dene untal-untal. Ajak ke nomor 10 mobil itu. Terus karemu ngene. Nek aku bakal dadi ratu ning negara Mandura. Butuh sisian tetimbangane urip. Lara kowe manuta dadi bojoku. Bojo ki apa? Lho, wis perawan ngono bojo ora ngerti. Bojo ki pendadina kowe sak omah karo aku mapan turu kok cepaki bantal guling, angkara adus kok cepaki anduk sabun sampo, sansrik. Tangi turu mau cepaki kopi wedang panas ginasno. Jangkep sak nyamikane gedang goreng setengah gosong. Ora enak. Aku mau kon ngladeni kowe iya. Aku rong pengen rabi. Rong pengen rabi piye? Aku jek pengen kuliah. Ora kederenggonku pengen palakrama. Saking ngene wae. Kowe dadi bojoku apa aku dadi bojomu? Padha.
Loh, iki mengko nek kowe iso dadi bojoku bakal mukti wibawa Nyakrawati Baldendra. Yen kono kowe duweni panjaluk, duweni pamundhut, kowe njaluk apa tak turuti, waten ora njaluk tumure. Napa kowe nganti entek ngono mengengkel. Ya, aku rung seneng omah-omah. Apa pengen tak rutuk pariksa kowe? Apa pengen kowe tak rutuk pariksa? Nek dicara halus ora kena, Bi, ho, ha, wong wedok rubyuk kabotan pincung ora iso main banter mergo sikilmu dikupeng karo jaring. Jaring tak cincingne. Pemangsane opo? Kowe nyapa to ngambungi ngono kuwi? Pas lambe lah kelamatan. Iki wong ayu ku ya. Napa rasin sithik? Ora wis. Hei, ayo. Kadang rasa-rasanya aku kedua. Kena becik besok mendemo baris kang payen mong Iwa saron wong Ndrawati tinumpes paniku Pangawa Pandhawa Kakang aku tulung ana ya Kakang tulung iki ana wong lanang sing gendeng karo aku gendeng piye nyawan aku ki ora gelem kedhep nyawan aku ki ora gelem noleh ngiwonengen aku ki disawang ning pucuk rambut tekan dalaman sikil munggah medhun ora ana lerene lekasane nyawang aku ki moh kedhep mripate sisih dikedhepne alise dikincang-kincange diunggah-unggahke irunge dipekrok-pekrokne lekasane lambene ngisor dicopot nganti muni mak ngono kuwi Kakang, aku gila, Kakang. Ana wong lanang sing seneng kowe. Iya, jenenge aku ora patek kelingan Sasa ngono jenenge. Sakripa. Dudu Kangsa, ya kuwi Kangsa Dewa. Ya ora ngepek bojo aku dibergonjak, aku dioyak-oyak. Piye lho? Tangan prateng sukuning aku eran tumingali kulitmu bule jenengmu Kakrasana ya aku Kakrasana kowe sapa Kangsa Dewa jeneng anak ratu Mandura Kangsa Dewa sing sok bakal nek bapakku mudhar bapakku mati aku sing dadi ratu karo wong tuwane nek suarane koyo ngono kowe ngerti buron laranku ora ana kidang kenjangan mila dudu satu kewan nek cah wedok sing jenenge Lara Ireng ya Bratajaya ke adikku sing mau ngarepake adimu kanggo aku sebodo sing Joko berkah dadane lan kawane Kakrasana pengen benjo kerak dina iki maju iblis lan
maju adikmu sing pakulitane ireng jenane sing jeneng Narayana kaya cawuru kok ora mundur. Wah. Ya. Oh, ya. Oh, wah. Wah. Hei.
Tantang momon kewaran jenabet besok mendemo baris kang prayitna ya saronta wong durmati tinumpes paniku pangawak Pandhawa Kakang Narayana ya leren Kakang Udawa ya nduk senuk eneng apa enuk senuk dina samangga kendrawasan Kakang Narayana Kakang Udawa kendrawasan ngopo kowe kok malah tawang-tawang tangis aku mrene karo Kakang Kakrasana terus lekasane ana dalan ketemu lawan Kangsa Dewa nek ora kleru Kangsa Dewa kuwi anake Ratu Mandura Prabu Basudewa iya Kangsa Dewa seneng karo aku lekasane gandrung lawan lara ireng sing ora trima Kakang Kakrasana ditantang wani dadi geger dadi gelut pertama-tama Kakang Kakrasana kuwi menang bareng saya suwe Kakang Kakrasana kalah dinggo babaran Kangsa Dewa kowe ora mau tulungi aku kowe kelangan dulur lho kan nggih Diatur kurmi turun mandut sumaranting Gusti dene siji nyang utama panindak ing praja ngati Kakang Kakrasana ampun Mas Patosi penggalih Kakang Kakrasana ing ngrayi kula pun Narayana Krida Brata Siaga badhe asung pambyantu dhumateng Paduka Kakang Mas. Kangsa Dewa. Waspadakna Cumarate Kyai Cakra iki bakal budhake nyawamu dhewe iki. Nayo Baskara dadi mangsa Lena sang Kangsa Dewa. Datang kuninga kalamunta bebaya ana sak ngareping netra Cumrate Kyai Cakra Baskara ingkang pesat kaya ilang kesik kaya tatik kena jaga tegese gulune sang Kangsa Dewa pedhot gulune ludung pusakane mati sang Kangsa Dewa.
Narayana, nggih Kakang Mas. Wis sing nulungi aku nggih, matur nuwun. Iki anak Ratu Mandura, Prabu Basudewa. Nek nganti ngerti aku karo kowe sing dadekake patine Kangsa, iso uga aku karo kowe kecekel dening aparating negara cempluke pakunjaran. Ayo semeneh sawetawis sumingkir sawetara. Ngancik mangsa kasonga iki aku ana petung karo kowe. Ayo mrega nyisih apa-apa kene ndak konangan karo sing awuk kan Ratu Mandura. Pandan sumulut amat dange jroning pasarean ngenani watono ramu-ramu kalingan ngangrangan sanggah manahen kong sumungkem guling sang kakung repo babe maneman be arat kendit tanpa hulun akta dahronte ora sak dadak minggak-minggok tembungku maragake kowe pirang-pirang sasi ora mulih nyang Widara Kandhang. Yen iya yen ora kandha ora kabar sing tak tampa kowe ning jaba desa Widara Kandhang wani tumindak culika. Oke sing do lapor lawan Kakrasana yen to kowe saiki dadi begal, dadi maling, dadi rampok, dadi kecu. Mandekani para klithik-klithik sing jejarah rayah bandane wong liya. Kuwi mau bener iki. Kaluhuran sabdanipun Kakang Mas Kakrasana menika ingkang kula tindakaken kula nembe dados begal. Nah tapi dharma apa? Dharma ingkang kula sandhang. Awit nadyan to kados pundi kemawon negara Mandura menika katingalipun negara sing merdika. Ning tasih kathah para kamula-kamula ingkang keserakat gesangipun arep mangan sego bayar kosong mula kula tumindak dados bikak rampok kecu sak manunggalipun boten kangge kula kiyambak. Hasil kangge kula dados rampok kula waradenaken dumateng para kamula. Inggih gesangipun wonten sak ngandhape garis kemaratan. Apa kowe njogekne ilang wonten? Apa kowe duweni alasan neka-neka jenenge ngrebut bondone wong liya kuwi ora becik, ora apik. Lho, kowe nek gugu aku selaku